ora jajan-jajan to, Pak. Jajan ning endi? Ning endi? Ngelih, Pak. Wong ki aja mung ngawula badhukan. Urip ki sing rada prihatin. Aku iki wis tak jangi ra wis pira-pira. Atik rumangsamu. Aja Pak. Kesel, Pak. Ugur mlaku. Tekno iki wis midak bumi iki. Sing mbok pidak iki jenenge bumi. Bumi. Dek ngendi-endi garing. Ya. Urung pancine kok nek eneng udan nak ya tetukulan tuwa. Urung petuk wong ya, Pak. Iki mbah ya kok jagate isih sepi kaya ngene. Ora kok sakmono suwene iki ya ora ana wong kemplebat. Nembang Pak. Kok wong geneng jare wetenge luwe kok nembang luwap lah ya malah saya ngintir-intir. Mbak ngene iki terus sing kira-kira apa ya Pak? Panganan sing enek ngono lho Pak, sing kira-kira enek duduhe. Kae kok eneng sing nglayang ning gegono. Wujute ya cat ketok cat ora kae. Begek sadulita. Iki mata-mata kapen. Tak sawang ana wujudan ngregunuk. Kowe sapa? Kula menika rajaning ngejim saking tlatah Madyantara. Nami kula Gandharwa Raja Suwala. Panjenengan sinten? Aku saka Kayangan, atmajaning Sang Hyang Tunggal, putune Sang Hyang Wenang. Jenengku Ismaya ya Bathara Samara ya Bathara Semar. Waduh. Waduh, sanget mboten nginten bilih. Sing ngandika menika Dewa Kayangan. Bukulun bekti kula katur. Ya tak tampa gawe gedhening atiku. Aku ya dewa. Kowe ora usah nepungke wae. Bathara Bagong alias Giyanto. Oh, ingkang wonten wingking menika nggih dewa. Dewa. Kowe kira saguneman sik. Selak madang. Ora ngono kuwi mbok gendong, mbok erut-erut nganggo tali kaya ngono kuwi sapa? Menika anak kula. Naminipun Bambang Supatra. Oh, Bambang Supatra anakmu. Nggih. Lah ya gene mbok gendong mbok taleni kaya ngono. Nggih.
Aduh, pukulun. Sanget boten nginten bilih kula saged pinanggih dewa. Bingeng manah kula tanpa upami. Pukulun atur wuninga bilih anak kula menika ndugal mursal. Wantun kalian tiyang sepuhipun lan ugi tansah damel resah saben dintenipun. Tumindakipun yoga kula Supatra ngantos persasat mbeset rai kula. Yen dikandhani brengkele saben dinten namung tansah paben padudon kalian para nayaka negari Madyantara mila pukulun kula tangsuli mekaten pinanggih kalian paduka Bathara Ismaya mbok inggih keparenga paring pitulungan. Pitulungan kepiye? Kaparenga paring japa mantra menapa kewala utawi syukur mangayu bagya menawi ndika pukulun kepareng nampi yoga kula karengkuwa kawengkuwa kados putra paduka piyambak pukulun kula sampun boten kuwagang malih kula boten kuwawi nuntun jiwanipun anak kula pun Supatra pukulun. Ya. Dadi anakmu mbok pasrahke menyang aku merga kowe ora kuat nggula wentah. Inggih, Bu. Ya coba. Uculana bandane nduk nono ngarepku kene. Nggih, namung kemawon. Reh ning kula sampun pitaya sawetahipun lair lan batos dhateng paduka Pukulun Ismaya. Nadyan to dipun jur dipun luluh. Kula namung nderek kula pasrahaken ngantos bencang sak puputipun wonten ngarsa paduka Pukulun. Iya, tak tampa anak. Kok malang kerik? Kok malang kerik? Ayo, mudun. Piye? Apa rumangsamu nek bapakku wis masrahke kuwi saka atiku? Iya. Sing masrahke lak wong tuaku. Anggepmu apa? Kowe arep mulang-muruk karo aku? Iya. Mulano. Mulangan. Kawruhmu sepiro an mulang aku? Wah, gepe rupane kaya tunggak. Ayo mulang. Kawruhmu sepiro? Kok dapure kaya anggepku kok ngemok nggon kene iki malih Pak anae sing ora trima arep apa kowe sapa aku anak nek ora trima arep apa ora trima wong tuwa kok dingenek apa Iya, cekai Bagong Gero saiki.
Lah gur kekeselen. Ayo, Tangyo. Tangyo. Kaki. Kemaki. Bagong mati tenan iki. Bagong iki bareng. Gageh ngantemo milya. Wanggepe ora tuwek aku. Ngaduwa pengalaman aku. Ya pure ora sepiro kadidayane kok. Kowe karo wong tuwa suwiyah. Kowe wis dipasrahke nyang wong tuamu nyang Semar, tegese aku ki wong tuamu. Ngerti ora? Dilondos kowe ya. Yang wong tuwa ki mbok pira bara kepiye ngono. Aku ki mung meh males. Nek males japolu tanganku kemlak samplok pecah dasmu. Urung sepiro kaya karo wong tuwa kok. Ayo harap apa? Digetak ngantek biru. Ngantek biru, Pak. Biru erem. Apa nek aku wis mbok getak kaya ngono ki terus aku dadi luluh. Dadi kurmat karo kowe ngono. Ora sudi. Wong tuaku dhewe ora tak ajeni kok aja meneh dapurmu. Aleni. Melu, Pak. Aduh ayo. Bagong. Kenapa? Ayo, kowe nggeret tangane kono. Mriki, Pak. Ya ayo, aku nggeret rene, kowe nggeret rono. Lah engke nek pedhot yo wis. Aduh, hati aku. Aduh aja. Aduh. Aduh ya men. Ayo digeret terus. Ayo diolor. Wis dawa, Pak. Wis dawa. Diolor. Aja mung tangane, ayo kabeh diolor. Gulune, irunge, sikile. Aduh ya. Mangkono ana daya luwih saka astane iki Badranaya ya Lurah Semar. Ben olor-olor tanpa leren kalian Ki Bagong. Bubrah budayane nganggo Bambang Supatra. Nalik Sarwadawa. Ayo yo. Ayo nangis ijik ora tobat karo Semar. Irunge dawa. Dek kene ijik cendak. Ora kurang akal no. Taleni kenur.
Aduh kula ampun disiksa kaya ngeten. Kula nyuwun pangapunten. Wong edan yo ditaleni bolah iku. Kowe iki lho. Mbok kapake, Gong. Ya men rada suwai. Suwai iki apa? Lah mosok tangane semene, gulune semono, awake semono, irunge semono, sikile semono kok ya. Oh wong edan ya. Aduh. Kula kapok. Ya, kapok tenan. Kula kapok. Iki engko yen balekke bagus nek. Ora. Balekke bagus ya aku mau melu kowe. Oh karepku ki sak rombongan ki ya ben suwahe. Suwahe iki apa? Kula nyuwun pengayoman. Iya. Kowe wis dadi kaya ngene nek Supatra rada kapiken. Kowe tak jenengke Petruk.